Al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. قال المؤلف وشارخ رحمهما الله ونفعنا بهما وبي علومي ما في الدارين امين بسم الله الرحمن الرحيم ومنها ان يكون له ولايات لا يقوم بها على وجهها ومن الان iku setengah saking wujuh dalan dalan diperbolehkan ngerasani ayyakuna utawi yento ono lahu iku kedue insan opo wilayatun kekuasaan. Nah ini kena dirasaan ini layaku mukang orang jumenengi sopo insan biha kelawan wilayah ala wajia ingata sedalane wilayah. Jadi ono ayakuna lo wilayah itu pejabat namanya, ono pejabat gak bisa jumenengi dia sebagai seorang pejabat orang pecus umpamane. Jadi lo pun amini buatin sakit memenuhi lah dia sebagai seorang wilayah nih, seorang lo pun amini penguasa nih. Nah lajeng terus dilapor no tenggene atasan yang lebih tinggi. Ngeten nggih. Artine napa dilapurno otomatis kan nggih. Napa nyebut napa keelehane, nyebut perkara sing ora disenengi. Nggih. Imma bi alla yakuna. Niki contone niki. Imma bi alla yakuna ana kalane kelawan yen to ora ana. Jenengan tulisane bi ala yakuna niku napa? Wonten wonten nune mboten? Wonten nune mboten? Wonten bi an la yakuna ngoten ya. Wonten sing langsung diidghamna bi ala yakuna niku berarti wonten nune niku nggih. Imma bi ala yakuna ana kalane gambare bae bak taswir. Imma bi alla yakuna ana kalane gambare yen to ana sapa insan keliru. Imma bi alla yakuna kalane gambare kelawan yen to ora ana sapa insan ora ana iku solihan patut laha marang wilayah. Ada kalanya contohnya sebagaimana insan ini tidak napa mboten patut mboten layak untuk menjadi penguasa karena ya mboten saged jumenengi wau kekuasaane wa. Wa imma bi ayyakuna ana kalane gambare yen to ana sapa insan insan niku man lahu wilayatun nggih iku fasikon iku fasek au mughaffalan utawa wong kang lalian wis ngoten mawon mughafalan artine dilalekno maksude lalian lalian wa nahwa zalika lan sepadane mungkon-mungkon fasikon au mughafalan lha ning ngoten ya napa fahyajibu mongko wajib lu wajib ning apa zikru zalika nutur mungkon-mungkon adamu kiamihi layakumu niku nggih rujuke niku fayajibu mongko wajib apa zikru zalika nutur mengkono-mengkono adamu kiamihi biha ala wajiha nutur liman marang uwong man iki pejabat di atasnya isbati umpamane kono bupati gak becus dilaporno nang gone oleh gubernur ya lu dilaporkan nang menteri nih liman marang wong lahu kang iku kedue man
alaihi ing atase insan. Insan, insan utawane dicuk di dirujuk no fasek nih fakenging mawon. Liman dilapurno liman wajib apa zikru zalika nutur utawa nglapurake mengkon-mengkon adamu kiamihi liman marang uwong lahu kang iku ketep keduwe man alaihi ing atase insan wilayatun utawi wilayah amatun kang umum. Ya, berarti dilaporkan kepada orang yang mempunyai kekuasaan secara umum. Berarti napa? Dilaporno kementrine, napa dilaporno teng presidene. Ngaten. Lah tujuane apa? Liyuzilahu supaya ngelih utawa mindah, nek ngilangi semane. Supaya ngilang-ngilangake sapa manhu ing insan. Insan sing fasik nih wong nggih, utawa insan sing boten patut, boten layak untuk menjadi menguasai nggih. Wa yuwallilan nguasaake sapa man. Nguasaake iku memberi memberi kekuasaan pengganti man ing wong yasluhu kang patut sapa man. Nggih, niki mawon pun saged difaham nggih. Terus dilapurno nanggone lopo namine penguasa yang lebih tinggi, nah, untuk supaya dipindah, diganti, utawa memberi penguasa yang lain yang lebih layak. Niki nek sisteme penunjukan. Nah, biasanya kados umpamane menteri, menteri. Hey, menteri nopo kewenangane presiden, menteri ono menteri ora layak terus dilapurno Pak Presiden iki mboten layak iki mboten gini begini ana mesti otomatis kan nutur nopo perkara sing ora disenengi. Ngoten kuwi bentuk ngrasani ngoten lho. Lah ngrasani sing model ngoten niku angsal mboten bahkan enteng tembunge teng mriki fayajibu wajib. Au ya'lama utawa ngerti sapa man lahu alaihi wilayah. Nah, utawa ngerti dhewe. Presidene niku ngerti, Mas. Minhu saking zalika ing mengkon-mengkon layakumu. Minhu saking napa namine? Minhu saking insan. Insan utawa fase iki nggih lucu. Ini kata podo ini kok man-man kabe ini tunggu man kabe podo repot mami mulai kalau tak melinsan ya insan itu menungso. Aku ya lama tau ngerti sopo nopo namine man lahu alaihi wilayah ini gue rujukin amatun man lahu alaihi wilayah ten amatun weruh zalika yang mengkun-kun layakumu minhu saking insan liyu amilahu supaya mergaweake napa nggih ya diberi jabatan yang lain yang sesuai dengan napa keahliannya sesuai dengan keadaannya insinyur apa mamani sur pembangunan di kongkon ngurus perdagangan betul pas utawa di kongkon ngurus barane jadi menteri agama lumpama liu amilahu perlu mergawe ake utawa gawe amil ngoten gengeng liu amilahu perlu gawe amil utawa mergawe ake sopo gawe jabatan sopo man lahu alaihi wilayah hu ing insan bimuqaddadho halihi kelawan sesuai keadaane insan. Ini wong biyen manane muqtadho iku tatrapan. Tatrapan iku sesuai lah. Bimuqaddadho halihi kelawan sesuai keadaane insan. Istilahnya wonten muqtadul hal. Muktadul hal niku nggih sesuai dengan keadaannya. Wala yaqtarro lan ora kabujuk sapa man lahu alai wilayah. Oh, aja nganti napa pejabat sing luwih tinggi presidene kebujuk
bihi kelawan insan, insan sing mboten patut, mboten layak jadi penguasa. Wa ayas alan yento usaha sapa man lahu alaihi wilayatun amadun fi ayyahussahu ing dalem yento mendorong gegerei ini mendorong mendorong sapa man lahu alaihi wilayah hu ing insan insan niku nggih saged fasek niku alal istiqomati ingatasi istiqomah au yastabdila utawa amrih ganti sopo man lahu alaihi wilayah bihi kelawan insan. Nah bentuk ngerasani singkat dosa teningu angsal. Nah ini contoh umpamane wonten ya di apa di dalam organisasi kecil umpamane organisasi kecil ngoten mawon suatu contoh organisasi kecil ngene sekolahan madrasah umpamane nah, ada wakah wakil kepala sing mboten layak lho ngoten iki wis nah niku dilapor dateng kepala sekolah ayo mama ini pak kepala niki si fulan niki lho ngoten lho tapi nggih temenan niku mboten goro mboten goro niki kayaknya mboten patut untuk jadi wakah lho mriki ngoten niki layak niku teng mriki lho ngoten lah niku otomatis kan namangke nutur napa perkara sing ora di senengi lho ngoten niku lak jenenge ngrasane nggih katalah contone mamane Al-Khamisu tawi kang kaping 5. Anu nggih saged ditrami nggih ngoten niki pun. Al-Khamisu tawi kang kaping 5 iku yakuna yen to ana sapa insan. Iku mujahiron wong kang edeng. Terang-terangan bifiskihi kelawan faseke insan. Au bid'ati utawa bid'ae insan. Aibi alla yubali bima yuqalu fihi min jadati dhalika alladhi jaharu bihi berkoran duwe isin wis ora merduli ora merduli al mujahiri kaya wong kang edeng bisur bil khamri kelawan ngombe arak wa musadaratin nasilan ngani ngoyo menungso wa akhdil muksin au maksi maksi wa akhdil maksilan ngalap besel besel ngertes besel besel niku napa nggih kaya tarian teng pasar ngoten niku tapi mboten anu mboten sah ilegal narik pajak maksi niku pajak lah niku sami pungli pungutan liar nah dadi ana wong dodol-dodol ngoten niku dijaluki ngoten tiyang jadian ngoten niku dijaluki ku akhdil maksi ngoten niku. Tapi sing mboten anu lho mboten mboten sah lho mboten legal lho nek legal mboten napa-napa. Atus umpamane wonten perdes umpamane peraturan desa pasar mawon tiap bedak harus membayar tiap hari 2000 lah wonten karcise lho ngoten niku nggih. Nggih benten malih. Nek maksine niku anu liar ngoten nggih. Wajiyabatil amwali lan ngumpulake piro-piro bondo zulman kelawan ngani ngoyo napa niki malak lah istilah ngoten ngumpulno bondo kelawan ngani ngoyo napa malak lah ngoten niki jibayah jibayah niku aijam iya halakonia makhudatan ala wajid zulmi ngoten. Dados ngumpulake bondo dalam keadaan mengambilnya menetapi jalan dolim malak kados meksa njaluke niku. Nggih. Nah niku terang-terangan ngoten niku. Wa tawallil umuri lan nguasani piro-piro perkara al-batilati kang batal.
Kaya juzu mongko wenang opo zikruha ngilingake insan bima kelawan barang uta nutur insan nggih kenging bima kelawan barang yujahiru kang edeng sapa insan bihi kelawan ma wayah rumulan haram opo zikruhu nutur insan uta ngilingake insan bi ghairihi kelawan liyane ma yujahiru kok oleh rembet kok oleh nanggone cacat sing boten ngedeng nggih engko sak cacat-cacate sing disimpen napa diudal lha mboten keneh. Nah kudu sing dikandakno niku kudu cacat sing ngedeng ngoten nggih paham nggih minal uyubi saking pira-pira cacat. Nah kecuali ulang ngoten illa ayyakuna kejaba yen to ana lijawazi iku kedue wenange azzikru apa sababun sabab akharu kang weneh. Nah kejaba nek wenange nutur majharobi niku wonten sabab liya. Sabab liya niku kados pundi min istifta kaya dene njaluk fatwa. Nah ngoten niku kenging. Kanjeng Nabi Abu Sufyan niku lho syahihun medit ngoten lah terus minta fatwa. Nah terus pundi ngoten niku ya wis oleh jubuken duwe Abu Sufyan sak cukupe ngoten nggih. Nah ngoten niku istifta wonten karena memang tarif niku ngenalno terus meruhno nek gak nganggo ngono mboten semerap nek gak nganggo nyebut cacate. Zahid sing di nek kene iku zahid akeh. Iku lho wong sing mlakune rada lho, mlakune deglok lho. Ngoten niku. Ngoten lho kan iku jenenge takrif. Nggih, makke temburi wonten niku. Ngoten lho jenenge takrif. Zahid sing di sik iku lho wong sing lho ngoten lho. Disebut apa? Olone. Ngoten niku baru paham. Ngoten. Mimma saking perkara zakarnahu kang wis nutur sapa ingsun ing ma sadisutai kang kaping 6 iku ta'rifu meruake lho niki meruhno fa idza kana nalikane ana sebal insanu menungso iku ma'rufan iku dikenal bila qobin kelawan julukan kal akmas kaya akmas niku napa rembes ta niku mripate niku medal bloboke medal loe terus niku wal arojilan pincang wal asomilan budek wal amalan wuto wal ahwalilan kero. Zahid endi akeh nang kene zahid kok ana telu iki lho sing mripate kero. Lah ngoten iku lak ngrasani to ngoten iki tapi dengan tujuan apa meruhno nek mboten ngoten mboten weruh. Nah oleh ngoten iki wal aftoshilan pesek. Nah, pesek pagari himlan liyane akmas akros jaza mongko wenang. Jadi faida kanal insan ma'rufan bila qobin jaza mongko wenang opo ta'rifu meruake insan bidzalika klan mungkon-mungkon lakop tapi dengan catatan biniyati ta'rifi kelawan niat meruake. Wa yahrumulan haram apa itlaquhu mutlaqaki lakop. Nah wis pokoke mutlak ngono wae. Mbo niat napa takrif mbo niat apa. Nah niku haram mboten kene. Ala jihati tanqisi ing atas ala jihati napa niku? Tangkis napa? Tanakus. Ala jihati tanakusi ing atase dalan ngino. Ala jihati tanakusi ing atase dalan ngino mboten. Cuma nek miturut Ibnu Hajar halatil itlak mboten ngambung nganti haram. Nah sing haram niku nggih nek tangkis ala jihati tanakus tangkis niku haram. Kalau amkana mongko lamun mungkin apa ta'rifu meruaki bi ghairi kelawan liyane lakop. Nah kalau memungkinkan ta'rif itu dengan selain lakop nggih selain lakop pun julukan sing elek niku wae. Zahid mungkin wae akeh, Zahid sing niku lho sing omahe ngadep
kidul lho ngoten niku lak. Oh niku ta lho ngoten. Nek niku mun napa-napa ndamel niku pun hasil tujuan mboten usah nyebut napa lakop sing elek ngoten. Nggih, mboten usah nyebut lakop sing elek. Karena mongko ono apa at-ta'rif bi ghairi lakobin iku aula luweh utama. Nah, berarti ningali kados ngeten iki nggih, kehormatane wong mukmin niku bener-bener napa dilindungi oleh agama. Mboten kena dibahas. Tapi angel bahas ngoten iki nggih. Repot mboten bahas ngoten iki napa? Angel. Wis panjenengan iki kirangan. Ana kula niki ana iki ya dosa karo pangeran niku ya. Ya ora oleh ngoten iki. Tapi napa ngelebure niku gampang. Ngelebure niku gampang. Mulane terkadang napa wong ngerti iku ya kadang metu sembrono. Alah, alah ngoten mawon. Lha kok kados niki Rokib Atid niki nglakoni elek aja dicatet dhisik enten ana 7 jam mbok menawa maca istighfar utawa maca tasbih. Lha maca istighfar tasbih sampun lebur. Ana ana kasine ana wong wadon ngambu wong lanang ngambu wadon nang pasar. Terus jare kan Nabi terus kula nglakoni dosa kan Nabi. Mantun niku manjing salat. Sholat langsung sholat teko malih aku mau wis sholat ta ampun kan ya wis ya wis pun lebur ini ngoten cuma sing wangel itu nggih dosa kali menungso niku sing wangel itu dosa hakul adam ini sing wangel Allah imam ben mboten kena sembrono yang fahadha fahadhi mongko utawiki al asbab al madhkura sebab kang wis disebut dua ini iku sitatu asbabin enam piro-piro sebab zakaroha kang nutur ha ing asbab sopal ulama'u sopo ulama mimma saking perkara tubahu kang diwenangake biha kelawan sitatu asbab opal hibatu ngerasani alama ingatasi perkara dakarna hukang usnutur sopo yang sun ingmah wa miman lan iku setengah saking wong naso kang jelasake sopo man wa miman lan iku setengah saking ulama naso kang jelasake sopo man alaiha ingatasi sitatu asbabin hakata iling-iling kaya mengkirima dakarna hu al imamu Abu Hamid utawi Imam Abu Hamid Al-Ghazali fil ihya'i ing dalam kitab al-ihya. Jadi diantarane ulama sing jelasno kaya sing tak jelasno ini ya Imam Ghazali. Wa akharuna lan pira-pira ulama kang meneh minal ulama. Wa dalailu hautai pira-pira dalile sitatu asbabin. Iku zahiratun iku jelas minal ahadits saking pira-pira hadis as-sahih hati kang sahih al-masyhurati kang masyhur. Waksaru hadil asbab utawi luwih ake-ake iki biro-biro sebab iku mujma'un disepakati. Cuma enam sebab niki sing kathah niku ijma'i ulama. Ngoten lho nggih. Ijma'i ulama. Waksaru hadil asbab utawi luwih ake-ake iki biro-biro sebab iku mujma'un iku disepakati opo ala jawazil hibati ing atase wenangi hibah biak lawan sitatu asbabin tapi nggih melalui ijtihad melalui banyak pertimbangan maslahah dan mafsadah. Rawaina fi sahihail Bukhari wa Muslim an Aisyah radhiyallahu anha anna rajulan satemene wong lanang iku istazana njaluk izin sapa rajul ala nabi ing atase kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko nuli ngendika sapa kanjeng nabi idzanu paringa izin sapa sira kabeh atus ana wong lanang pingin panggil kanjeng nabi terus jare ngene ya wis idinana mlebu idzanu ngidinana sapa paringa izin sapa sira kabeh lahu marang rajul lajeng kanjeng nabi ngendika ngeten bisa akhul asyirah
bisa iku saelek-eleke akhul asyirati utawi sedulur lanange kanca utawi rajul. Jadi bisa akhul asyirati, bisa akhul asyirati, bisa iku saelek-eleke sapa akhul asyirati sedulur lanange kanca utawi rajul. Ha nah, niku lak nyebut eleke. Elek-eleke sedulur lanange kanca ya rajul iku. Ngoten. Lah niki ngeten. Fa'aradan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ayyubayyina halahu. Jelasno tingkae. Li ta'rifahun nas supaya wong padha weruh niku wong mboten tiyang sae. Ngoten lho, niku mboten tiyang mboten sae. Idinono. Tapi hati-hati karo wong iku. Kadang tiyang ngoten lho. Napa? Iku rada anu lho ngoten lho. Enggak ngoten lah. Supaya wong liya niku napa? Semerap. Ngoten. Wala yaghtarru bihi man la ya'rifu. Supaya wong sing ora kenal kok ora kebujuk karo rajul niki. Wala yaghtarru bihi man la ya'rifu halahu. Wong sing ora weruh tingkae rajul iki supaya ora kebujuk. Ah ngoten niku diantare ngoten niku angsal, mboten napa-napa. Tumamane sapa? Tamu sapa? Iku ya wis idinana mlebu. Ya hati yo, awakmu iki karo iku. Lah napa? Iku wonge ngene. Lho ngoten lho nggih. Wonge ngene lho ngoten. Ah, supaya wong kuwi ngerti. Ah, ngoten. Ngoten niku angsal. Ya mboten niki lak napa namine cara napa kejadiane namu. Lah kejadian liya nggih saged mohon diungkap. Apa meneh sapa iku? Ya anu wong. Ya hati-hati sampean karo iku. Lha ngoten napa wong iku ya kurang kena dipercaya. Lho mamane umpamane contoh. Supaya napa tiyang lintu mboten kebujuk ngoten. Pun ikhtajja gawe hujjah bihi kelawan hadis sapa al-Bukhari Imam al-Bukhari ala jawazi ghibati ahli al-fasad ing atase wenange ngrasani ahli rusak lan wa ahli riyabi ahli riyabi napa ahli raibi riyab riyab niku jam uraibin raibatin jamake raibah wa ahli riyabi lan ahline mak pira-pira mamang ahline pira-pira mamang ribah. Kala Syekh Zakaria hiya an-namimah. Ribah niku ahli adu-adu nggih. Ribatun kala Syekh Zakaria hiya an-namimah sing ngecok ngoten. Wa ahli riyabi lan ahline pira-pira adu-adu. Warwainan ingin mengatakan sebuah insun fi sahihai al-Bukhari wa Muslim an Ibn Mas'udin radhiyallahu anhu qala dawu sebuah Ibn Mas'ud qasama bagi sebuah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kismatan ing panduman ing panduman qala mongkonuli ngendika sebuah rajulun wong lanang wadul dateng kanjeng Nabi madulno madulno minal ansori saking sahabat ansor. Wallahi demi Allah, ma aroda orang ngarepake sapa Muhammadun Muhammad. Niki ucapane rajul niki. Faqala mongko nuli ucap sapa rajulun wong lanang minal ansori saking wong ansor titik kali. Wallahi demi Allah ma arada orang ngarepake sapa Muhammadun Muhammad bi hadza kelawan iki kismah wajhallahi taala ing zati Allah taala. Ah gak adil Muhammad bagi iki jelas Muhammad bagi iki ora mergo ngarepno zati Allah ridani Allah. Fa ataitu mongko nuli sowan sapa ingsun ingsun Abdullah bin Mas'ud Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam fa akhbartu
monggo aweh kabar sapa ingsun hu ing Kanjeng Nabi. Nanti dilapuri ngoten niku Kanjeng Nabi wis berubah wajahe. Fataghayyara monggo berubah apa wajahe wajahe wedanane Kanjeng Nabi. Brabak karo amane diarani mboten adil kaya. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi. Akhirnya Kanjeng Nabi niku napa nggih? Meredam ghadabe niku eling Nabi Musa. Iya yo. Nabi Musa iku dilarani kaya ngono sabar. Mosok aku dilarani kaya ngene ora ora sabar. Ngoten maksude niku nggih. Nggih. Terus begitu berubah wajahnya niku mergo ghadab niku. Jadi kaya Nabi niku hati nang mbamane Gusti Allah lan Rasulullah Allah ora adil terus sapa sing adil terus sapa sing adil lah ora ana wong adil babar terus sapa sing adil. Nah waqalan ngendika sapa kae Nabi rahimallahu Musa rahimah muga-muga paring welas sapa Allah Gusti Allah Musa ing Nabi Musa. Laqad waqad udhiya teman-teman yektine teman-teman dilarani sapa Musa biaksaro kelawan piloro kang luwih akeh min hadza daripada iki qaulur rajul. Nah, iya. Muga-muga Nabi Musa diparingi rahmat Allah. Nabi Musa dilarani kaume kaya ngono. Nate adus mawon apa nggih? Nggih adus nggih. Adus niku napa? Pakaiane niku di digawe mlayu. Digawe mlayu. Ngoten. Fadharaba mongko nuli sabar sapa Nabi Musa wa fi badhi riwayati hilan iku tetep ing dalem sebagian pira-pira riwayat hadis qala Ibnu Mas'udin utawi lafat qala Ibnu Mas'udin qala ngendika sapa Ibnu Mas'udin fakultu mongko matur sapa ngucap sapa ingsun la la arfa'u fakultu mongko ngucap sapa ingsun titik kali la arfa'u orang nglapurake sapa ingsun ilahi marang kanjeng Nabi ba'da hadza indal qaulur rajul hadisan ing hadis mergo weruh kanjeng Nabi napa napa namine niku lho ghadab nemen niku ah wis meneh-meneh gak tak lapurno nek krungu lho ngoten lho nek krungu wis gak tak kandakno ah kanjeng Nabi lho karo ghadab kaya ngoten ngoten lho maksud niku fakul kul tunggu ucap sapa ingsun ikhtajja gawe hujah gawe argumentasi, gawe dalil bi kelawan hadis sebab Al-Bukhari Imam Al-Bukhari fi ikhbari rajuli in dalam oleh awe habar rajul akhau ing sedulure rajul bima kelawan perkara yuqalu kang dikatakan apa ma fihi ing dalam akhihi warawaina lan ngriwayatake sapa ingsun fi sahihil Bukhari an Aisyah radhiyallahu anha qalat dawuh sapa Siti Aisyah qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma azullu fulanan wa fulanan ya'rifani fi di min dinina syai'an ma azullu orang nyono sapa ingsun fulanan ing fulan wa fulanan lan fulan ya'rifani ingkang ngerti ya'rifani dadi maf'ul kedua azullu ya. Aku orang nyono fulan-fulan ngerti agama babar pisan. Maksudnya orang ngerti ini. Jadi niki nafsyun li dhonnil khair. Berarti nyono elek niki. Jadi dhonne dhonnisu. Ma'adhunu orang nyono sapa ingsun fulanan ing fulan wa fulanan ya'rifani ingkang ngerti sapa fulan wa fulan fi dinina ing dalam agama kita syai'an ing suwiji ah iku wong fulan lan fulan uga ngerti agama ya ngono ora dawuh sub alaisu sa'du alaisu bin sa'din ahadur ruwati ya salah sijine pira-pira rawi hadis titik kali kana ana sapa rajulaini sapa fulanan wa fulan iku rajulaini wong lanang loro minal munafikin saking pira-pira munafik lah fulan wa fulan iki memang wong munafik karo ni. Warawaina fi sahihil Bukhari wa Muslim an Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu qala dawu sapa Zaid kharajna metu sapa kita ma'a Rasulillah sartani Rasul sallallahu alaihi wasallam fi safarin ing dalem lelungan asoba kang mekenani annasa ing menungso
fi ing dalam safar apa syiddatun rekoso. Terus Zaid bin Arqam niku ngendikaken swiji dina kita budal lunga kali Kanjeng Nabi. Nah nalikane lunga ngene lunga ngene iku ana rekoso, gak duwe sangu lho mboten wonten nafkah. Mboten wonten apa namine bekal. Faqala mongko nuli ngucap sapa Abdullah ibnu Ubay bin Al-Munafiq. Abdullah bin Ubay niki tiang munafik, tokoh munafik niki. Nih. Faqala mongko ngucap sapa Abdullah ibnu Ubay ibni sapa Ubay Uba Abdullah bin Ubay. Terusane niku bin Salul. Abdullah bin Ubay bin Salul niku gelare niku Al-Munafiq. Ini kitab-kitab niku. Huwa Al-Munafiq. Munafiq. Lah munafiq niku wonten munafiq i'tiqadi wonten munafiq amali ngoten nggih. Munafiq i'tiqadi niku nggih. Nah niku sing dadekno napa namene bisa jadi keluar saka Islam. Napa namene jero nih secara i'tiqad niku. Tapi tiang betul sebenarnya apa yang munafik ni? Wonton munafik amali atau sini munculin kata seriak nanti jadi ni. Betul podo kali jopo ni, kali jeru ni jopo kali jeru betul podo. La tumfiku ala man inda Rasulillah hatta yanfaddu min hauli. La tumfiku ojo nafakoi sopo sirokape, ojo belanja ni sopo sirokape. Alaman ingatasi wong inda Rasulillahi kang ono ingarsani Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lho ini ngomongnya inda Rasulillah hatta yang fadlu sehingga bubaran sopoman, sehingga buyar sopoman min haulihi saking kiwa tengeni Kanjeng Nabi. Ojo di kei, ojo di sugui, ojo di paringin nafam sehingga ngu buyar, sehingga sandingi Kanjeng Nabi. Wa qala lan ngucap sapa Abdullah bin Ubay bin Salul Al-Munafiq. La irja'na demi yekti lamun bali sapa kita ilal Madinati marang Madinah. La yukhrijanna yekti ning ngetokake temen sapa al-a'azzu wong kang mulya mina saking Madinah al-adalla ing wong kang ino. Ini bangsa wong munafik dhewe wong sing mulya demi yekti temen ngene wis teko Madinah wong mulya bakal ngetokno wong sing ina-ina iku. Akhire Zaid bin Arqam niku lapor dhateng Kanjeng Nabi. Pada itu mongkon nulis sowan sapa ingsun annabi ya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fa akhbartuhu mongko aweh kabar sapa ingsun hu ing Kanjeng Nabi bidzalika kelawan mengkono-mengkono qaulu Abdullah bin Ubay bin Salul Al-Munafiq. Akhirnya terus Zaid bin Arqam ini lapor dari Kanjeng Nabi cerita Kanjeng Nabi Abdullah bin Ubay bin Salul ini ngomong ngeten. Namun sahabat ini ngoten Pak Arsala mongko utusan sapa Kanjeng Nabi. Ini klarifikasi ini. Wah diceluk Pak Arsala ini aku konre ini Abdullah bin Ubay celuk ila Abdullah ibni Ubay marang Abdullah bin Ubay. Wa zakaro lan nutur sapa Zaid bin Arqam al hadisa ing hadis. Ah sampurnane hadis niki ngeten ngene sarai pun jelasaken fa arsala ila Abdullah bin Ubay fa sa'alahu. Lajeng Kanjeng Nabi takon dateng Abdullah bin Ubay fajtahada yaminahu mongko nemen-nemen nih sumpah ya wakmu ngomong ini boten Kanjeng Nabi ngomong ini apa rak saya itu ini boten demi Allah kula boten ngomong itu demi Allah boten ngomong ini ku Abdullah bin Ubay cara gambar ini terus fasalu fajtahada yaminahu ma fa'ala boten-boten kula boten ngakoni ngeten wakhiri poro sahabat poro hadirin ini ah ini Zaid bin Arqam ini goro-goro ini anggone Kanjeng Nabi paham ini okay. Faqalu kadzaba Zaidun Rasulullah
Para sahabat ngomong, wah Zaid bin Arqam itu goroi Kanjeng Nabi. Fawako afi nafsi mimma qalu syiddatan. Akhirnya njelone atine Abdullah bin Zaid bin Arqam niku susah. Fawako afi nafsi tumibun nggone ati ingsun mimma qalu, apa yang telah diucapkan oleh sahabat niku syiddatan. Wah, waduh boy, susah ngoten. Aku diarani goro enyeng Nabi. Akhirnya napa? Lah niki Gusti Allah nurunno ayat sing benerno Zaid bin Arqam. Rupane ayat idza ja'akal munafiquna qalu nasyhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluh wallahu yashhadu innal munafiqina laka rihu. Teng ayat al munafiqun ayat ini niku setunggal nggih. Lah ngoten nggih. Nah, akhirnya terus wa anzalala nurunaki subhanallahu ta'ala Gusti Allah ta'ala tasdiqahu ing benerake Zaid bin Arqam. Niki rujuke Zaid bin Arqam nggih. Nah, terus Gusti Allah nuruno ayat benerno omongane Zaid bin Arqam. Memang nek mboten semrap hadise secara sempurna, rujuke tasdiqahu niku rada bingungno. Nang iki anzala nurunake sapa Allah taala tasdiqahu ing benerake benerno sapa Gusti Allah niki. Nah jane benerno napa Zaid bin Arqam. Dadi sempurnane hadis iki wau. Banjur Kanjeng Nabi utusan dikengken nyeluk Abdullah bin Ubay. Celuk Abdullah bin Ubay ini. Lajeng ditakoni Kanjeng Nabi, kon bener ta ngomong? Wala tumfiku ala man inda Rasulillah hatta yanfaddu min hauli wa qala la in raja'na ila al-Madinati. Mboten Kanjeng Nabi sinten sing ngomong? Iku Zaid bin Arqam. Mboten temen, mboten. Demi Allah mboten Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi ini klarifikasi. Dari tabayun istilahnya ngoten nggih. Nah niki nggih pembelajaran ngoten nggih. Menawi wonten laporan ngoten nggih. Ditakikno ngoten. Lah niki umpamine ditakoni kok sumpah-sumpah. Ya wis dibenerno lah. Wani nanggung sumpah demi Allah Kanjeng Nabi. Mboten ngomong ngoten Zaid bin Arqam ya goro-goro. Akhire wong kok lah Zaid Arqam iki nggore Kanjeng Nabi. Lah krungu ngoten niku Zaid bin Arqam susah. Lajeng Gusti Allah nuruno ayat niku idza ja'akal munafiquna qalu nasyhadu innaka la rasulullah. Idza ja'aka nalikane teko ka ing sira sapa al munafiqun pira-pira munafik Muhammad ning wong-wong munafik ku teko nang awakmu padha ngucap nasyhadu innaka la rasul sampeyan niku Muhammad utusane Allah. Ngoten. Tapi ngoten wallahu ya'lamu inna Gusti Allah weruh aja kon kandhani weruh ngoten ngoten wallahu yashadu innal munafiq. Tapi ngene Gusti Allah iku ya weruh nek wong munafik iku padha goro. Ya niku lak napa niku ayat iki lak benerno. Heh iku sing Abdullah bin Ubay iku sing goro, sing bener niku Zaid bin Arqam ngoten nggih. Wa fis sahihi lah niki napa niki. Niki pengambilan hadis ini, ini kita mesti ngaruh nopo nami ini Allah Rabbi. Nopo nami ini Zaid bin Arqam ni ku nyebut nopo, elek nopo Abdullah bin Ubay. Abdullah bin Ubay. Wa fi sahihilan iku tetap ing dalam kitab sahih hadisu hindin utawi hadis hindun. Wonten malih imro'ati Abi Sufyana kang dadi bojo wadone Abi Sufyan. Ngoten. Lah Hindun iki Hindun bintu Utbah binti Rabi ibni Rabi'ah bin Abdi Syamsin ibni Abdi Manasim Al-Qurasyiyah Al-Abasyiyah. Zauju Abi Sufyan ibni Harbin wa ya ummu Muawiyah, ibu ini Muawiyah. Ibnu Abi Sufyan aslamat fil fathi ba'da islami zaujian islam ngene bilai latin wa hasuna islamu wa syahidat al yarmu ma zaujiha Abi Sufyan wa tufiyat awwala khilafati Umar. Nah, Hindun bin napa namine binti Utbah niki bojone
Abu Sufyan. Wa qauliha lan ucapane Hindun. Niki diwaca jer di atofno dateng Hindin. Lin Nabi marang kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha niki napa niki? Dados wa fil hadis sama ukalamil ajnabiyah. Nah, kula terusno sik. Ngucapi ngeten. Teko kanjeng Nabi. Inna Abu Sufyana saat ini Abu Sufyan iku rajulun niku wong lanang sahihun kang kumet. Kumet iku banget medite. Sahihun iku ndukure bakhil. Ndukure bakhil. Bakhil niku medit. Nah, sahihun niku meditan meneh. Sahihun niku eling kula ngeten. Gak gelem ngekeki wong tapi gelem gelembek wong ngoten iki. Ngoten gelembek wong. Ya gampangane iki. Ya gak gelem menehi wong tapi gelem nyedot rokoke wong. Iku sakikut. Nek bakhil iki wae, bakhil iki, bakhil iku ya ya napa namine medit mawon, medit. Tapi mboten anu kali, lak wonten iki ngoten iki. Wonten iki niku medit tapi nek karo bondai wong liya ya gelem ae diwene ya gelem. Ngwedhi tapi diwene napa? Gelem ana tiyang niku medhit tapi diwene iki. Bener pura. Nah niku sahih niku medhit pol niku. Ndukure bakhil. Iku sahih iku wong lek rajulun wong sahih wong banget medhite. Nabi Bu Sofyan niku mau medhit niku ya. Abi ya sing. Wah jali blonjo ngono pura niku. Wah duit emawan selumpit nana gini kopi air, jadi sampai gak perlu pasal ni dikumur amari. Jadi kaji Nabi, nangonten wangsal kaji Nabi belum oleh jubuan duit Abu Sufyan menang-menangan, tapi ya sah cukup. Ila akhiri marang tumo akhiri hadis. Lah niki dilalai hadis niku ngeten, dilalai hadis. Fil hadisi sama ukalamil ajnabiyah indal ifta'i wal hukmi. Jadi hadilalai hadis niki seseorang laki-laki kata kanjeng Nabi niku diperbolehkan mendengarkan omongannya perempuan lain dengan tujuan indal ifta' nalikane minta fatwa wal hukmilan minta hukum wa kadza fi ma'nahu pun wa fihi jawazu dzikril insan. Nah niki nggih hadis niki dilalae diperbolehkan oleh nyebut menungso marang perkara sing ora disenengi idza kana lil istifta wasyakwa apabila minta putusan hukum dan wadul wasyakwa niku wa nahwihi wa fihi jawazi khuruji zaujati min baitiha li hajatiha. Dan juga diperbolehkan seorang istri keluar dari rumahnya li hajatiha krono hajate insan idza adzinalaha zaujuha nalikane wis diidini sing lanang au ulimat ridahu atau bojo lanange ridho dimaklumi ridhoe dadi umpamane bojone nang pasar bojone ya ya ora oleh wae kate izin masuk benang pasar izin. Tapi kebiasaane nang gerang pasar ya diidini. Nah ini jenenge ulima ridahu. Nggih, mun nggih. Wa hadis Fatimah binti Qais lan hadis Fatimah bin Qais. Wa qaulin nabi. Wonten mawune. Wa qaul wonten mawune. Wa qaulin nabi lan dawuhe kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam laha marang Fatimah binti Qais. Amma Muawiyah tu fasuk napa? Fasuk lukun. Wa amma Abu Jahmin fala yadul aso anatikihi. Wa amma Muawiyah tu anapun utai Muawiyah fasuk lukun. Mongko iku wong kang banget fakire. Sukluk niku lama lalahu gak duwe bondo belas. Nah niku majas niku. Ya mosok udo. Lah ono pakan sing dinggo, lan duwe napa mboten?
yo duwe titi-titi. Nggih, paham ngoten nggih? Nggih, saged paham nggih? Sukluk niku lamala, lamala lahu. Gak duwe duit, gak duwe bondo babar pisan. Sukluk niku. Enak dimaknani ngoten. Fasuklukun mongko iku ora wong kang ora duwe bondo babar pisan. Tapi kata-kata sukluk niku majas. Mosok gak duwe bondo babar pisan. Nek gak duwe bondo babar pisan iki udud-udud barang niku. Gak ono klambi sing dienggo. Lah nek ono klambi sing dienggo, berarti kantase duwe. Ngoten lak jenenge napa? Majas. Saged nggih, saged dimaklumi nggih. Pun. Wa amma Abu Jahmin, anapun utawi Abu Jahmin, fala yadhu umangka ora nyeleake sapa Abu Jahmin al aso ing teken ala atikihi ing atase pundake Abu Jahmin. Niki nek mboten dijelasne ya mboten sak. Paham jenengan? Jelasne. Mboten paham nggih. Niki ngeten. Cerita umpamane nek hadis ini dipotong-potong iki. Critane ngeten. Niki dengan hati sedo ini kulo semerap kan, cuma kulo wacana dengan ini bunyi teng sarai ini hati sedo kulo nanti ngawas bulan ini, cuma ini ngeten lama khotobah kulo wacana ni, wonten persoalan sing rada penting ni, lama khotobah Muawiyah wa Abu Jahmin ba'da inqidai iddatiha wastasyarat an-nabi fi dzalika faqala la nabi amma Muawiyah fasuklukun. Jadi nalikane hin apa namine Fatimah binti Qais niki jadi rondo napa rondo niki dilamar karo Muawiyah sakbadane idae telas dilamar karo Muawiyah lan Abu Jahmin dilamar wong loro lajeng Fatimah binti Qais niki sowan dhateng kanjeng Nabi kula niki dilamar Muawiyah kali Abu Jahmin. Atas niki fastasyarat an-nabi fi dzalik. Terus pun di menggah jenengan kae Nabi. Faqala Nabi ngekeki napa? Pandangan. Oh ngene lho, nek Muawiyah niku fasuk lukun. Gak duwe bondo babar bisa. Wong fakir, lanang fakir, gelem lah. Wa Abu Jahmin iku ora tau nyelehno tekene nok pundake. Napa artine? Bisa jadi napa mboten ora napa ora nyeleh fala yadhu aso an atiki ora nyelehno al aso ing teken an atiki adus sangka pundake dadi tekene iku dekno pundak wae napa jenenge napa nah bisa jadi tukang mukul napa malih. Jadi ini Abu Jahmin niku tekene iku ora diselehno adoh sangka napa pundake dalen kok pundak wae. Bisa jadi Abu Jahmin niku wong seneng lunga, seneng blakrak. Lha wong blakrak wong lunga niku lak nggawa teken terus dalen mburine ana napa bangkelane to nggih. Nggih. Wong biyen. Berarti wong Arab karo wong Jawa niku mun member. Mun member. Ah ngoten. Lah niki ngeten, pung sarae niku dipun jelasaken. Ngoten nggih. Pun dilalae niki ngeten dilalae. Lah niki napa nggih? Niki napa namine nyebut perkara sing mboten enak. Oh, aja parane Muawiyah lah, kere Muawiyah. Lho cara gampangane kan dia apa-apa. Lah nek Abu Jahmin ya ora nyelehno tekene adus sangka pundake ya tekene digowo. Lah niki ngeten. Kila al-murad ngeten. Napa kula maknane kula terus fasuk lukun niku fasuk luk bidhamil sawa sukun ain ila akhirih lama la fihi wa fihi jawazu wa fihi majazun. Kak duwe bondo babar pisan. Niki majas. Tapi ngeten. Fa inna minal maklum annahu kana lau saubun yalbasuhu. Tapi kan yo duwe pakaian sing dinggo. Artine ora duwe pakaian babar pisan iku yo majas. Yo mosok gak duwe pakaian
blas. Eh, mosok gak duwe bondo blas, mosok pakaiane ora ana sing diulak udol lah. Lah ning ngoten lah nggih. Lha ngoten lho nggih. Pun. Ya ki ana kaya tiange tene. Aku njaluk duwe apa? Aku gak duwe blas ya. Kan aku gak duwe duwit. Kan gak duwe blas lho. Aku gak duwe duwit. Utawi kadang gak duwe duwit blas. Padahal nek sak niki wonten. Tapi mboten bener gak ada, orang ewu apa lihat ngoten nggih. Kadang ngomong anak e, ya engko ditunggak tumbas layang. Tapi ayah iki durung duwe duwit. Lah ngoten lagi majes ta ngoten niku. Nggih, pun duwe duwit. Oh, sapa ten duwit blas. Nah, ngoten majes. Nggih, pun. Nah, lajeng terus wa ma Abu Jamin falayadzul asa al murabbi kasirul asfar. Akeh napa? Lungae. Wakila kasiru dzarbi bin nisa. Akeh mugule wong wadon. Pun. Lho kok akeh lungae kae apa? Nggih, niku lho. Biasane tiyang niku teken ditekeno pundak, terus pucuke teken buri ku ana napa ne? Bangkelane terus mlaku ngoten niku. Nah, pun nggih, wadzarabun fin nisa. Pun. Nah niki wonten ngeten iki, wonten matra, wonten ngeten iki. Qala Al Hakim fi kitab Manaqib Syafi'i min latifi istimbatihi sangka alusi istimbat. Istimbat niku menggali hukum Imam Syafi'i. Imam Syafi'i niku ternyata istimbate niku wonten sing alus samar ngoten. Ngeten iki. Kula wacana nggih. Nah niki kaitane kali su'luk wau nggih. Ngeten. Ani Rabi qala kana Asy-Syafi'i yauman baina yaday Malik bin Anas. Imam Syafi'i niku suwiji dina mboten napa-napa rada dawa dinding nggih niki. Suwiji dina niku ngaji tengene sandinge Anas bin Malik. Faja arujulun ila malikin. Ono wong lanang teko nang Imam Malik. Faqala ya Aba Abdullah, inni rajulun abiul kumari. Aji abiul al kumaria. Ngertos kumari? Kumari niku manuk berkutut. Manuk berkutut. Kula enggak ada kitab al kumari. Wonten cirine. Iku nek iku berkutut iku nek napa namine tapi fotokopian ya Duki Yai ini. Napa namine bekutut iku nek buntute ngene iku nggawa napa hoki nggawa napa niku suarane ngene niku wonten niku kitab Al-Kumari niku ngoten nggih Al-Kumari ana wong lanang teko nang ngene Imam Malik ini rajulun abiul kumari wa inni bitu yaumi hadza kumarian. Nah kula niki napa nami tuku bitu adol nggih adol ing dalem dina iki kumarian fa badza zamanin ata sahib bul kumari. Lah sak badane mangsa nggih wong sing tuku niku teko. Nah kula niki adol manuk bekutut ya ngoten nggih lajeng mantun niku tiyang sing adol niku teko sak badane zaman niku. Lah lajeng ucap ngene inna kumariyaka layas layasihu. Apa manuk bekutut semen niku gak iso mbekur ora nyuwara. Fatana karena mongko poro padu sapa kita ingkar sapa. Oh mboten, enak bekutut kula niku. Sampai kula niki sumpah nalak bojo kula. Jarene sing dodol niki sing takon niki. Demi Allah, ngoten. Kumari kula niku manuk bekutut kula niki bekur. Nek mboten bekur, bojo kula talak. Ngoten nggih. Bojo kula talak ngoten. Ngoten. Terus ngaten niku ila an halaftu bitolak inna kumari la yahda'u minas syiah. Faqala Malikun. Imam Malik mendika, tolak ta imra'ataka. Wah, awakmu nolak bojomu isan. Ngaten. Fan sarafa ar-rajulu hazinan. Wong lanang ki mulih teko mae Imam Malik ni susah. Waduh. Bojoku ketalare lho ngoten nggih. Faqama Syafi'i ilaihi wa huwa yauma idzin ibnu 14 sanatan. Akhirnya ditututi karo Imam Syafi'i nalikane Imam Syafi'i niku tasih umur 14 tahun. Wa qala li Sa'il ditakoni rene.
asyahun kumarika aksaru amsukutuhu. Kula takon akeh ndi makhluk bekutut sampean akeh mbekure apa akeh menenge? Mboten akeh mbekure napa akeh menenge niku ditakoni wong lanang niku. Nah, qala asail balsi aku mbekure niku kata kata mbekure timbang apa menenge. Mboten qala Syafi'i imdi fa inna zaujataka ma talaqta. Wis saiki neruso wis mulya. Bojomu gak ketolak. Terus Imam Syafi'i ngoten. Lah niki berangkat saka suluk walu. Ora duwe bondo babar pisan. Lah golipe mosok gak duwe blas. Lah ngoten lho, golipe niku ora duwe akeh, tapi ya tetep duwe. Ngoten lho nggih. Golipe lho dicepik sing wong wah lah manuk sampean gak muni ngono kok. Lungku dhisik, akeh dimunine karo gak muni nek aja diarani terus gak muni ngono. Iya pas awakmu delok gak muni. Tapi seneng muni ya klape ngoten nggih. Sakit malu nggih. Jadi mang akeh di meneng apa nggih kata kata bekure kata munine. Ah nek ngono ya. Ora ketalak bojomu. Ngoten terus Imam Syafi'i. Lajeng sumaroja Syafi'i lal halaqo. Nami Syafi'i balik nanggone Imam Malik ngaji mriko. Fa ada sa'il ila Malikin. Lah wong sing takon iki yo balik nang Imam Malik. Wa qala ya Aba Abdillah tafakkar. Ngoten. Hey, Abu Abdillah niku Imam Malik. Imam Malik jenengan pikirin. Fi waqi'ati ing dalam masalah tastahiqu sawab. Ku sampean oleh ganjaran. Fa qala Malikun al jawabu ma taqaddam. Ku jawabane yo mau iku. Ketalak bojomu. Ngoten. Qala ucap sapa jul fa inna indaka mangqala at-talaqu ghairu waqi'in. Tapi wonten lho nek sanding sampean iki ana wong sing berpendapat tolak kula mboten lugur. Ngoten terus ya mboten terjadi ngoten. Fa qala Malik wa man huwa sapa? Ngoten jare Imam Malik. Fa qala Sa'il huwa hadzal hulam. Niki lho tiang niki lho Imam Syafi'i. Niki lho tasih umur 14 niki. Ngoten ila Sa'il. Fa qodoba Malik wa qala min aina hadzal jawab? Imam Malik mon. Lah kon teko di jawabanmu ngono iki. Ngoten. Imam Syafi'i niku di. Ngoten nggih. Faqala Syafi'i li anni sa'altuhu asyahu aksaru amsukun. Kula takon, akeh ndi mbekure karo menenge. Jawabane kata mbekure. Lah mbekure kan berarti muni. Lha ngoten lho. Mbekure kan muni. Faqala inna asyahu aksaru. Faqala Malik wa hadzal dalil aqbahu. Dalilmu elek dalilmu. Dalil apa ngono? Ngoten terus Imam Malik niku. Wa ayu taksirin likilati sukuti wa kasrati. Endi pengaruhne titik meneng apa ne titike mbekur akeh mbekur. Terus Imam Syafi'i. Terus Imam Malik. Fi hadzal bab faqala Syafi'i li annaka haddatsani an Abdullah bin Yazid Abi Salamah ibni Abdurrahman an Abi Salamah. Jenengan tiambak kan nyeritano hadis teng kula. Jenengan Imam Malik nyeritano hadis dateng kula, nggih, an Abdullah bin Yazid an Abi Salamah an Abdurrahman an Fatimah binti Qasin annaha atat annabiyya faqalat ya Rasulullah inna Aba Jahmin wa Muawiyah khotobani fa ayyuhuma atazawwaju faqala la amma Muawiyah fasulukun wa amma Abu Jahmin fala yadu'u asau an atiki wa qad alima Rasulullah anna Aba Jahmin kana yaqulu wa yanamu wa yastarihu. Tapi Kanjeng Nabi lak weruh. Mosok teken didekek nang gone. Li tumbake terus. Mosok mboten turu, mboten mangan. Mosok wae mangan ditekeni dekek nang kene. Wae turu mosok tekeni dekek nang gone pundak. Paham ta ngoten iki? Ya kan mestine kan kala-kala nggih diseleh. Lha kala-kala kan teken kan diseleh. Tapi sing kathah Abu Jahmin niku tekene ora pisah sangka didekekno pundak terus fala ya du al aso ala atikihi. Lah jenenge mung jenenge terus pundak. Oh Abu Jahmin lho tekene nggone pundake terus. Mosok kata diseleh. Lah ngoten lho.
Eh lu gak iso muni, mosok apa arane meneng terus. Lah kan ya saiki akeh menenge munine lho ngoten. Nah niku napa niku? Kujae nah faqat alima Rasulullah, faqat alima Rasulullah. Kanjeng Nabi niku semerap. Nek abajah meniku nggih turu, nggih mangan, nggih istirahat. Fa alimna annahu sallallahu alaihi wasallam an ya biqauli la yadul aswanati ala tafsiri bidhairi annal aghlab min ahwalihi zalik sing akeh kaprae ku memang diseleh nang gone pundak tapi nggih kala-kala nggih diseleh lha ngoten nah lha ono ngomong kutute ku gak muni yo mosok gak muni yo kala-kala gak muni akeh di muni karo ora muni ne akeh muni ne. Oh berarti ning ngono ya mu muni lak ngoten ngoten nggih terus wa hakadha huna qalu hadzal qumari la yahda'u minasyah ayo kaya pengucap ning wah ku aparane ora bekur ora muni la yahda'u niku berarti apa bekototku gak muni innal aghlab min akhlafihi golipe ngoten nggih dalika falamma sami'a Malik dalika minas Syafi'i lam yaktak fi qawlihi al-badan sabadan ini ku krungu hujah yang atas ngatain ku Imam Malik buatan bantah babar bisan padahal ini gurune gurune Imam Malik nah ini ku nopo ni ku antar imam mawon buatan geger ya ngatain lu kaya itu wis teko ning isor ya kunut gak kunut ya geger traweh wong puluh wolu ya kok geger lah ngoten ini imam saya kan Imam Malik ngoten mana Imam Syafi'i Imam Malik ni ngoten nggak ada jaran wapi jaran ini Imam Malik ditakoni kali Imam Syafi'i yai jangan kok nggak ada jaran wapi iya aku diparingi wong nggak tahu tak tumpai jaran ini orang tahu tak tumpai kon gelem lah pen terus rasa Imam Malik kan gelempen. Lah napa mboten ati tumbai? Lah mosok ya. Nok Madinah, nok Madinah Imam Malik. Nok Madinah kene disarekno Kanjeng Nabi mosok aku numpak. Numpak jar. Lah ngungkuli Kanjeng Nabi. Kan mboten purun ya sak monten Imam Malik niku. Nggih. Terus napa? Ngungkuli numpak jaran Kanjeng Nabi sementara sare napa niku pundi? Tonggone makbaroe lho mosok. Lah mboten duwe adab lho kampangan niku Imam Malik kan arep tapeken ngoten. Jare sakniki ya kira-kira ya kaya mobil mewah apa ya Alphard ning duwe PEN gak arep PEN ngoten kira-kira ana tak kiai sing ngoten. Muni Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Monggo-monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Oke. Nggih. Matur suwun. Nggih. Niki anu kanca ingkang nderek inten Pak Fatkur Rahman tilan donya. Niku sing biasa niki nderek Karang Rejo niki. La hadza bil Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ali wa sahbi wa zawaji wa dzurriyyati wa ali baiti. Susun ilahul karim ilah أدخل وفار الله لما قال الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل والله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل والله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل والله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد
Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab min syarri nafasati min qabl wa min syarri hasidin idza hasad. Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan hamdan ya fi al-'amali ka mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika 'azimi sulthanika. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin ibn qulayda wa ya wa'afiyatil abdan wa shifayan wa absari wa diya wa 'ala alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma fi lana dhunubana wa li walidayna warhamna kama rabbana shaghara لمشايخنا ومشايخنا وأستاذنا وسلم على آبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا وجدادنا ولمن أحسن إلى أن ولمن حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء من الأموات خصوصا إلى أحي القريب في الله عبد اللهم اغفر له وارحمه وعافيه واعف عنه. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبره خفرة من خفار النيران. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.